Widya, dokter spesialis penyakit dalam saka Rumah Sakit Bethesda Wonosari. Matur nuwun dene panjenengan isih kersa mirsani videoku. Dina iki aku arep crita carane supaya mah karo GERD iku iso dicegah, iso ora sering kambuh utawa kumat-kumaten. Nomor 1, lemak-lemak sing dhuwur iku dikurangi, nek perlu stop. Mergane apa? Lemak sing dhuwur iku marai cincin otot cincin esofagus sing melemah. Otot cincin esofagus sing lemah malah buka. Akibatnya apa? Asam lambung munggahnya nang kerongkongan. Lah iki rasane kaya dibong panas. Saliyane iku lemak sing dhuwur iku lek dicerna kan suwi. Lah iku merangsang hormon kolesistokinin. Akibatnya apa? Otot cincin esofagus lemes. Terus ora iso nutup rapet buka. Lah akibatnya asame munggah nang kerongkongan saka lambung. Terus lemak nek kesuwen ning lambung ya memicu produksi asam lambung. Contohnya lemak sing dhuwur iku apa? Daging merah, gorengan, legi-legi, contohnya jajan legi, es krim, susu full cream. Nomor 2 kopi. Kopi iku ya ngono iso marai otot cincin esofaguse ya lemes, akibatnya cincine mau ora iso nutup rapet dadi mengong buka. Lah akibatnya asam lambung sing saka lambung iku iso munggah nang kerongkongan. Sakliyane iku, kopi iku iso ngrangsang hormon gastrin. Lek hormon gastrin iku fungsine nggih ngunggahne asam lambung. Ono wedang liyane sing marai padha mbek kopi, contone teh, coklat, minuman berenergi, minuman bersoda, iku yo marai kembung, yo marai asam lambunge dhuwur. Omben liyane apa? Alkohol. Alkohol iku iso iritasi ngikis lapisan perut. Sing ketelu pedes, contone lombok. Lombok iku ono kapsaisin, yaiku ekstrak alkaloid. Sing marai pengosongan usus iku luwih suwi, dadi mules karo panase luwih suwi. Sing kepapat karo 5 iku kokean asin karo kokean legi. Hati-hati, kokean asin, kokean legi iku iso marai reflux asam. Reflux asam iku artine apa? Artine asam saka lambung munggah nang tenggorok dadi rasane panas. Nomor 5 iku buah sitrus. Buah sitrus iku umpamane jeruk lemon. Asam lambungnya iso munggah, terus otot cincin esofagusnya lemes, dadi buka ora iso nutup, munggah mendhuwur, dadi reflux mau rasane panas. Buah liyane iku tomat. Tomat iku ono asam sitrat ambek asam malat. Iku yo marai asam lambunge iso munggah. Keenem, nek kakean bawang apa wae. Wong jenenge kakean kan ora apik, makane masak bawang yo secukupe wae ora usah keladuk. Mergo nek kakean bawang iso marai kembung lan glegeken. Cukup semene videoku, muga-muga videoku iki migunani kagem panjenengan sing mresani. Salam sehat, sampai ketemu.